Wilujeng pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Bapak-bapak lan ibu-ibu dalah sedulur-sedulur katresnan, kados pundi kabaripun? Mugi tansah sehat, sae, lan sedaya lancar ngayahi pedamelan. Amin. Nah, ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut kanthi ira-iraan wanodya menganggo rok ireng. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Ing jaba omah sepi lan peteng. Liwat jendela kang buka separo, angin sumilir mlebu ngobahake urupe lilin-lilin kang nuwuhake wewayangan ireng goyang-goyang ing tembok. Rose Dispart kepengin dhewekan ing omah. Keluargane Dispart nembe sawetara minggu manggon ing Kettleham. Nanging sajeke manggon omah kuwi, si Rose sing umure 19 taun iku ora nate krasa ing kono. Gene kok mengkono? Dheweke dhewe ora ngerti. Wis bola-bali dheweke tangi saka anggone turu ing tengah wengi merga kaget banjur krasa wedi banget. Saben-saben rasa wedi iku tuwuh. Ora mung nembe iku, Rose keri dhewekan ing omah. Nanging ing wengi iku nalika 70 taun kepungkur, atine krasa ora jenjem lan goreh wae. Pandelenge Rose saka buku ulangan sing lagi diadep, alon-alon ngener marang lawang kamare. Apa bener pentolan grendel lawang kuwi obah? Apa ana wong ing jaba kamar? Sarana ngati-ngati dheweke njupuk lilin siji, banjur alon-alon mlaku nyedhaki lawang. Nanging papan kayu sing kepidak sikile keprungu kemriyet. Sanalika iku uga pentolan grendel lawang iku wis ora obah meneh. Lawang enggal wae dibuka. Nyatane ora ana wong siji-siji ing jaba kamar. Rose tumuli metu saka kamare lan dumadakan dheweke bisa ngonangi wong kang mlebu omah tanpa izin mau. Ing undak-undakan sing paling dhuwur ana sawijining wanodya sing ngadeg ngejejer meneng. Dedeke dhuwur, raine pucet banget lan menganggo sarwa ireng. Rikala wanodya kuwi mudhun ing undak-undakan, Rose tumuli enggal-enggal nyusul. Sanalika Rose rumangsa kaya dumunung ing petengan. Urupe liline mati merga ketiup angin kang tekane dadak. Rikala Rose ngurupake meneh liline, wanodya kuwi wis ora katon. Uga kahanan kang gegirisi mau dumadakan wae sirna.
Rikala iku, Rose Despard sadar yen firasate pancen bener. Omah sing dienggone iku ana memedine. Nalika dikandhakake lelakon mau, bapak lan ibune Rose ora percaya. Nanging uga ora suwe. Amarga sakwise kedadian iku, keluarga Despard dalah sanak kadange lan kanca kancane terus-terusan wis bisa nyipati dhewe memedi wanodya kang menganggo rok ireng iku. Yen to ana sing kurang percaya marang anane memedi ing omah iku, ora suwe ya bakal bisa meruhi kanyatane. Merga memedi kuwi asring ngetok yen lagi mlaku nembus lawang-lawang sing dikunci rapet, utawa dumadakan ngilang ing tengah-tengah kamar, utawa mlaku terus nerabas kawat-kawat ing undhak-undhakan. Memedi mau ora ngaton ing dina-dina utawa wengi-wengi sing tinamtu. Kang kaya mengkono iku malah nambahi wedine keluarga Despard. Nanging biasane wanodya kang menganggo rok ireng iku mlaku urut dalan sing ajeg ing jero omah kuwi. Wiwit ngaton ing undhak-undhakan dhuwur dhewe, memedi iku banjur mudhun menyang ruangan salon. Mandheg sedhela ing sacedhake jendela, banjur ninggalake omah liwat gang, wusana ngilang ing petamanan. Mung kadhangkala wae memedi iku ora nurut dalane sing lumrah mau. Marang anggota-anggota paguyuban parapsikologi Inggris, Rose ngandhakake yen dheweke ngonangi memedi kuwi mlebu ing petamanan. Dheweke tumuli duwe niat arep nututi. Memedi iku mlaku liwat eratan ing pekarangan ngarep omah. Banjur mlebu omah liwat lawang iringan sing buka. Mlaku terus mlebu ruangan salon banjur lerem. Ngadeg ing pojokan kamar kang kapernah ana ing mburine sofa. Kapten F.W. Despard, bapak Rose, diundang mlebu ing ruangan salon kuwi. Dheweke durung nate weruh memedi iku. Yen swara-swara sing aneh-aneh ya wis nate krungu. Kapten F.W. Despard enggal-enggal mlebu tumuli mlangkah menyang panggonan memedi cedhak jendela iku. Nanging Kapten F.W. Despard ora bisa nyipati dhewe memedi kuwi. Sanalika iku uga memedi kuwi enggal-enggal mlangkah menyang lawang banjur ngilang. Suwening suwe memedi kuwi wis ora medeni meneh tumrape keluarga Despard. Sanadyan sadurunge iku kabeh wong kang manggon ing omah iku wis bisa nyumurupi memedi kuwi. Mung wae swara-swara sing keprungu sawayah-wayah ora kena dipesthekake sing isih gawe girising ati. Sawijining wengi, pentolan-pentolan grendel lawang sing obah kretek-kretek. Swara langkah sikil sing antep. Swara grubyakan lan totokan-totokan singget. Swara kaya ana apa-apa sing abot diseret ing jobin. Nanging lawasing lawas, wong-wong sing manggon ing omah iku ya wis kulina uga krungu swara sing aneh-aneh iku.
Sapa kira-kira wanodya sing menganggo sarwa ireng iku? Wangsulane rena-rena. Nanging sing paling tinemu nalar ya kuwi yen memedi iku memedine Nyonya Imogen Swinhoe, bojone Henry Swinhoe kang nomer 2. Biyen Henry Swinhoe urip tentrem lan rukun karo bojone sing kawitan. Ngenggoni omah kuwi nganti 16 taun lawase. Sawise bojone iku mati, dheweke banjur karem nginum-nginuman keras. Sarana mabuk-mabukan ngono, isih wae ora bisa nglalekake bojone. 2 taun sawise kedadian mau, dheweke rabi meneh karo Imogen. Nanging nyatane, Swinhoe karo bojone sing anyar iki uripe ora bisa tentrem lan rukun, kaya ndek karo bojone sing dhisik. Swinhoe lan bojone asring padudon utawa gawe regejekan. Ana wae sing dadi jalarane merga Imogen ora dililani dening Swinhoe nganggo barang perhiasan duweke bojone Swinhoe sing kawitan. Kanggo njaga supaya Imogen ora bisa njupuk ngono wae barang-barang perhiasane kuwi, mula Swinhoe banjur nekakake tukang kayu. Sawetara papan kayu dibongkar saka jobin ruangan salon, banjur digawekake panggonan simpenan rahasia kanggo barang-barang perhiasan iku. Imogen ora nate nemokake panggonan kuwi. Ora let suwe bojone ditinggal. Swinhoe mati ing sasi Juli taun 1876. 2 taun sawise iku Imogen uga nyusul. Kabeh wong sing nate kenal karo Swinhoe wis ngerti kepriye rukun lan senenge uripe Swinhoe karo bojone sing nomer 1. Mula sapa wae sing wis nate krungu lan meruhi ambruke perkawinan kang kapindho mesti padha nganggep yen memedi kuwi ora liya ya memedine Imogen. Kira-kira wae Imogen bola-bali mlebu omah iku perlu goleki barang-barang perhiasan kang rikala dheweke isih urip pancen dikepingini banget. Ngono kuwi anggepane para tangga teparone keluarga Dispar sawise krungu anane memedi wanodya kang menganggo sarwa ireng kuwi. Keluarga Dispar dhewe nganggep bab iku bisa uga bener. Mula jobin ruangan salon banjur dititi priksa goleki panggonan simpenan rahasia papane Raja Brana kuwi. Nyatane pancen uga ketemu ing panggonan kuwi. Papan kayu jobin sing nganggo engsel dumunung ing samburine sofa. Dadi persis ing panggonan memedi wanodya kang nganggo rok ireng sing saben-saben leren sedhela nalika ngatonake marang menungsa. Judal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.